Wih, piye iki keri aku. Cepet. Dini, murid kelas 10, sekolah ing sekolah kang kondang ing kutone. Dheweke asring keri lan males sinau, nanging pingin pinter kanthi instan. Assalamualaikum. Nalika mulai sekolah, Oh, ini terusan. Kamu berapa? Sakit. Semula. Lah iki ketemu bocah tadi. Ya apa lek aku garap ya AI. Aku juga seru. Ya wis lah gimana ngangel-angel. Kan satu kabeh ini bener aplikasi gimana bisa digenerate tugas. Ya wis lah garap ae ngecek ChatGPT. sesuke ing sekolahan, Wis ta durung? Guru yang aku gak iso gak ngerti. Iya, wong ngelep asam dibanding Pak Guru ini. Ya apa ya? Ini asam dibanding Pak Guru awal ini mana guru? Perwi, man. Ya aku mau ono ya aku gak iso ya. Oh iya, Pak Bapak nang bangku ya. Iya. Yo. Tina aku mau ono ya aku kudu sak titik mbek kene. Guru iso. Pam, iki ngono, iki lak makasih ya. Iya. F beneran X. Lah, rumusnya iki N dan C D, ya wis jadi dikurangi terus iki wis ketemu jawaban lagi. Pam. Iya. wah jawabannya Dini kalau wingi bener ya. Iya, hebat ya Dini, senajan tugasnya angel. Tidak ngarep X itu tadi siji terus lima itu modul terus cah iki tugasnya dikerjakno minggu ngarep dibahas Kenapa panjenengan kan nonton tugas malih? cah tugas itu dan bisa dari sampean itu wis sregep sinau dan bisa luwih lancar apa ini. Saben diwenehi tugas, Dini nggarap nganggo AI. Nalika ujian wis cedhak, Materi sing lo ulang ya. Iya, aku ya belum paham ya. Iya, aku ya belum paham. Aku nilaiku elek. Iya, iya. Ayo. Nah, masih ngomong cinta itu suwe loh, sinali sebenarnya. Kok gimana saya kira berapa? Boleh kok. Gampang sih. Suwe loh, enak kan jadi iso. Itu kafe langsung. Sebenarnya saya gitu nih, nyeplak enak. Besok, ayo boleh, ya Mbak. Ayo terus, kopi dulu ayo. Aku tuh senang ya, belum apa sih. Yes, Kak, bes. Ayo. akhirnya wayah ujian teko. Cah, wis dikerjakno sak jujur-jujure. Aja ngono to. Jangan ya.
Waktune katentek. Sing gurung mari lan dimarekno, sing gelem dijawab lan dijawab sak jujur-jujure. Iya Kak. Entek itu setelah soal cik akeh sumber soal petang polo ya apa jenenge gak iso sebeci ae cak ae A B C D A B. Cak, iki waktune wis entek, sudah dikumpulno. Happy nilaimu. Alhamdulillah enggak. Ya aku ya enggak. Aku ya enggak. Alhamdulillah ya awak dhewe sinau iko. Iya. Gak sia-sia. Apa bijine apa modul apa tulisan ini iya modul bijiku Ya udah mulai bisa ya. Oh iya, hati-hati. Din, aku mau pengen ditimbali Pak Guru, pengen dikongkon karo Wang Guru. Kalau apa ya? Gak ngerti. Ya wes kok aku. Ya, ya. Aku dhisik ya. hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambassador. Iya Pak. Mana namanya Bapak? Loh, Nduk, nilai sampai lo mudeng terus. Dan nilai tugas-tugasnya sampean kok api-api. Iya Pak. Aku Pak. Aku utang. Kalau kerja apa itu biasa dengan pengalaman itu hanya aplikasi AI. Ujian itu nggak bisa dibayar. Ya, Nduk, tugas sekolah itu kudu dikerjakno dhewe. Iya Pak. Pancen belajar itu kudu meluangke waktu sing sabar. Iya Pak. Iya ya, belajar aku gak usah nggak AI kayak gini. Boleh elek, soalnya gak ngerti caranya apa. Beneran omongannya Pak Guru. Aku gak usah nggak omongan. Yes, mari aku kudu sinau teman. Ya piye caranya? Bajiku butuh HP. Aku pengen memperbaiki awakku dulu. Assalamualaikum. Nduk. Dan nilai Ya wis toy.